sini. Mana sih malah nggak sopo kau dengar? Sumateng sehat. Los pun ada kasih dan makan. Panjenengan lekat wonten dengan langkah anak los. Untuk nampak panjenengan sakit dirasakan itu persoalan makam Allah. Liman ya. Nggih. Ngomong tanduk kon tak mbok pamit ngrasep to. Piye jujur? Nggih. Bocah iso mbok pamit wong to? Nggih. Lah ora mung pamit dhewe. Mangun calam. Punten ing angkatan nggih, rodah lanet. Masa pamit-pamitan karo wong liya. Tak iso pamit dhewe. Oh, nggih. Kula asli kesuwen dateng makam maju. Mosok supi kan. Masyarakat itu berarti kita termakan. Apa nama kape? Juru kunci dan bantah kau nama? Kokok juru kunci kami kunci. Yang kokok itu kau nama? Nanti itu kau timbul juru kunci. Oh kokok? Ngatain je. Kau jenengan ini asmoni sinter. Kalau dah tu sakit. Aku randi jeneng. Aku semanggo nengiman Joko nengiman wes atusan tahun. Mana pomo coba ya, nampak zaman sakit. Orang nak zaman ni? Oh zaman dah. Orang nak zaman ni pokok eh, aku jago ni kono, aku mertopon di kono. Saka enek punya di kono tu. Kalau petak jenengan sampai ngerasa agami rasul nampak. Uro. Masya Allah. Aku jago awe diket pengen lu ilmu, pengen duit ilmu katit daya. Akhirnya musno. Gak kono kui. Oh, mantap. Saya juga meliman. Renek singah naku. Sing dukun apa sing iso? Aku sing dua dini. Oh, renek singalah naku. Sopo wani karaku. Sing dukun renek singalah karaku. Selamat kali. Allah. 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 Aku kekuatan. Kekuatan sakit Gusti apa teram sampai nek kalah kalah kalau tak islam dan ikhlas Ose aku rambut kekuasaan iya aku kuat kalah paling bagus sakit Gusti Ganai! Alah!
Cakro iki sultane Rucakra saking kerajaan ngatas angin di kerajaan ya. Dan Allah aku kan kowe. Durang kowe karo aku. Lek endi kowe karo? Lek kowe ngene gak usah sombong jadi mari. Aku iki gak sombong. Aku pengen dhewe kedoyan. Dadi sampean dunya Quran iki. Ora lan tuku. Lah sampeyan iki. Iki. Eh, astagfirullah kuwi. Apa? Tarasan. Adem. Dengan adem sak menika. Ilang sombonge, ilang kabidayane ke bawah mate Gusti Allah. Cabut lu. Nana Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Ini kan. Asyadu apa kuwi? Wis to terus aku. Ora penak kuwi. Nek sakti mundur guna terus aku. Ya Allah, ya Muhammad Rasulullah. Ya Allah, ya Muhammad Habibullah. Ya Allah, ya Muhammad Nabiullah. Ya Syekh, ya Rasul. Ya tingsun nyelametaken sapa Mbah Pisan ing bumi tanah sami. Dumateng Kyai Bimbo ingkang tepat guru kita. Kaya apa aku? Dan selamat untuk sampean. Ashadu tanganku aku ini dijajah disek gak usah berubah. Ashadu Ashadu Hadu Allah Allah Ilaha Ilaha Ilallah Ilallah Wa Ashadu Wa Ashadu Anak Anak Muhammad Muhammad Ya Rasulullah Ya Rasulullah Lula. Jangan menunggu. Nek pengen sampean kebak rahmat Allah ben akan penting. Jangan mesti kalau ngosok do tak lo bolok ni. Kadang alus panjang. Allah berbat. Asyhadu. Baca. Tambah sakti bola. Dijanur hati putan Allah nyatil pun menguratkan dewi Al-Quran lima tengka dan lima ikan dan makan-makan lo kan lima Allah hirup hirup Allah adem tak lagi Allah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin amin sholatan tunji nabi hamil jahil ahbali wala wa takdila nabi asyarna wa tunaga mujami syaya wa takfa'u nabi inda ta'ala kerja wa tunaga nabi asal biyati min jamil khairati fil khayati wa badrabat Allahumma inna salta bi khaki Muhammadin aku orang sombong. Nggak kamu tak minta minta aku lah. Nyawamu nyulayani janji lah. Aku gak nyulayani. Aku gak lupa aku. Nongolnya cari. Ya wes, aku sepura senang. Pengen bertamu loh. Iya, aku dari di bertamu Rono. Nanti ya sampean ya. Enak urutan nih, ya aku. Enak urut. Iya lah gak ibu sih jatali ini boleh-boleh kukono podongo ya aku rawan melo awal biya carane celuk aku tak islam ke bibur tamu cekelung lo kalian di kafe dengan undang babi saking bumi ramasari ini kok alaman kali pulau ini
sambungke marang bola-bola panjenengan kowe sampe bubuk. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ten malam Jumat ngajone ing bumi Taman Sari. Atur piye Sultan Heru Cokro sampun rawuh ana ing bumi Tertiwi. Sultan sapa? Sultan Heru Cokro. Dangao nek ora percaya dangak ning batu kene apa? Allah. Ketok to tandane. Ya sampean to apa pirang-pirang abad kan yo ngenten. Mosok. Ning alam pertapamu kan. Tawala isyarat apa jajane? Ana ing kitab sing sampean maca niku nek kecawen ndak apa. Wong enom-enoman sesebutane wong tuwa saka kulon Bali. Satrio Pin, Satrio Pin Anggito Siti Sato. Wonge kuwi ora duwe kekuatan apa-apa ning manamu ngandhake Tuhan. Wis sampe nang marang bola-bola panjenengan. Satrio Pin ingat sinisan Wahyu sampun rawuh ana ing bumi. Kencang padha sakti. Ya. Ora ana kesaktian-kesaktian sing sakti iku hanamu Gusti. Wala khala wala quwata illa billahil aliyil. Monggo sami. Wani iki jamu tur pancen iki kudu minum kopi yang sampai akan salam kula dumateng sekabeh bolo panjenengan kang sanes kang ahli tok. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kedar gede ana ing dhuwur sampeyan. Allah. Allah. Sampun dalem. Kabeh mawon. Sakti roe padha sasar. Tak sembur kaki yang ibu kita masak. Iya tak sampai. Kalau belum mau kafe, kalau sembun kaki klasik penggalih ngaji omeng ibu kita masak. Ini tersengat debus dalam keluar akan ayat itu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sejak ini kafe besok fokus dalam tentang akal jadat bakal balik ingatan ini. Allah ingatan yang terus kafe. Bener lepas salam pun sampean wis tak aslam itu mengusahakan sultan kali tak bisa iya sultan matur puno iya tak sepul sampean kabin siapa apa itu sampean tetap kau jadi ugun-ugun besok itu mengingat oleh waktu mati segala tanah kuros kabin Allah.